Halo guys, assalamualaikum. Iki lho Mama Dirga iki ahline nyuci mobil nang luar negeri guys. Lah saiki ya tak gunakan kesempatan daripada aku nyuci mobil 50.000, ya Mbok Dirga iki tak kon nyuci. Sebabnya ahlinya ahli nyuci mobil. Muga-muga sok mben saiki iso nyuci sik, sok mben iso tuku mobil sing apik ya guys. Doakan ya guys. Mama Dirga iki karo Mbah Kong bagian nyentrori ngompresor banyu. Sing resik lho, aja sampe berat-berat lho. Kok ora dibayar kok sak geleme. Iki Mbak Dirga bagian nyoting ngono ki lho, guys. Harus kerja sama yang baik, guys, antara pembantu nyuci mobil karo sing nyoting. Lah kayak dan jangan lupa ya, guys. Dan jangan lupa kalau mermak gawanan rene ngene opane Dirga format baju jin, celana dan lain-lain. Apa meneh dalam-dalaman iki duwemen nek kon mermak niki Mbah Kong kuwi Mbak Dirga. Ya wis ngono guys. Alhamdulillah wis muga-muga ndang iso tuku mobil apik iki Mama Dirga iki. Bye.